Ayo bungkuk, ayo bungkuk. Nang omah wae. Wah tenane. Nah aku ora tau nang ditu yo gune ngene iki tok wis lah. Nang omah tapi yo mesti nganu to wayangan dhewe to. Kesel ora mbah nang omah? Ora, ora ngopo-ngopo kok kesel. Nang ngopo-ngopo wae ro ibu. Ora. Masa ora wayangan? Ora, wis tuwa ora wayangan nang omah yo ora ngopo. Wis ra iso ngopo-ngopo. Blas wis pokoke. Mesti wegah le ambure mason to. Wah bojoku wis tuwa, ambune yo gure mason lengoklung tek putih koyo aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek kok ngayal. Nek misale taun ngajeng ana merti duso ngajeng. Taun apa? Ngajeng. Apa? Wah. Marai. Ngarep-ngarep wis taun ngarep ngono wae aja basa. Sing ngajeng ora usah tok basoke wis. Taun ngarep ngono wae. Nek sing kan kromone ngajeng. Yo. Ngarep. Sandal kok mambu telek to iki. Sandale sapa?
Ayo sendale piye? Oh, ngene Anggi kok. Ngene Anggi apa ngene piye aku? Iya, Wah, ngapa ya Mbah kok? Wah. Penontonnya nganti tekan buatku ngobrol ngendi kono ke Bandungan waduh tenan wah matur nuwun banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak anggota dewan, Bapak camat, Bapak bupati, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah atau Pak Ludes. Pak Ludes piye to Mbah? Pak Ludes ki sapa, Pak? Ludes ki lurah desa, kene nggon aku Ludes. Ludes. Entek, Mbah. Oh, sok Ludes ki entek. Apa, Pak? Aku nemu anak kejegur guat iki lho. Lah aku lagi arep takon, perasaan ki anakmu angkat ki aku, kok iki tambah siji meneh pon saiki wis ndedet to? Men lanang wedok, kowe wedoke iki lanange. Kene maju kene, Le. Lah dhisik kula ditinggal di sio-sio kok jenengan kan pernah tenggene kidul buk nika to ibuke. Lah iya. Lah terus kula niku dilairke ceprol jenengan tinggal teng pundi-pundi wah ra karuan kula goleki bapa. Oh. Sampai kegeludung sampai kentut tawon walah wis dadi rada wah. Nek kentut tawon ketok aku krungu kabar ki tenan kowe ketok kentut tawon. Ora iki kok kalong koyo ngene. Kowe ngerti jenenge ora? Jenenge sapa, Pak? Jegok. Jegok. Siapa? Jegok. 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 Kok koyo hu. Wah. Jegot te. Jegot. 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 Jegot iki jegot. Beruntung. Apa jegot? Jegot itu orang yang beruntung. Oh, jegot. Tak kira jegot ki biar dijejeg kayak kecemplung got. Lah niku boe dhisik jenengan jejeg kok, Mbah. Terus kalau lahir prematur. Dadi ning ngene iki. Oh, mulane wah, dadak kalung plinteng barang. Yo. Wah, waduh. Monggo. Saiki wis ora ono pentil, Mbah. Oh, mergo pentile wis do tekan ngendi-ngendi. Ora bapak iki nemu iki saka ngendi sih? Iki ceritane aku ki nang pasar. Nang pasar. Terus kok ana ugat-ugat iki apa? Aku nang kalenan terus tak sampean nganggo sikil ngono kok. Lho, kok sengkrang kena kuncung iki lho. Oh. Midak ngono ya. Kok keri-keri apa? Terus tak ora arek iki ora nganggo mon iki nganggo iki kaos. Ah jedul ngene terus sak depan. Mon ora nganggo kaos. Terus muni bapak. Waduh aku. Duh nemu iki. Aku ora rumangsa anake ya ora apa-apa iki tak pek anak. Ngono ya cekot. Wah ning mangane gampang. Gampang mangane. Ming cacahan tebon karo cacahan tebon. Wah kene alhamdulillah, Mbah. Wah, nganggo kaos kaki ning ora nganggo sepatu malah kaya lampu. Iki hooh iki nemu Mbah. Kaya lampu apa? Nah, lampu ki ya gur nganggo kaos lek ora nganggo sepatu kaos lampu. Kene rada maju ndak ngunduri sinden. Kene kene. Ora cekot ki isih tuwa, bocah apa wis tuwa sih? Iki bocah ning cara carane sedan pawaan truk iki ya iki. Kunduran truk kondise Mbah goleki jenengan barang kuwi kok. Katroke. Kaya wi katoke nemu sekon dhewe. Iki wis tau nganggo katok kualik. Heeh. Saiki ning jaba teng klawer kae. Dadi metu kuwi kaya mujar kae. Ya sisik to. Terus saiki mbok katoki ya wis syukur, wis bagus. Iki ora mergo wis tuwa le, iki ora iki. Lah ya wi apa? Iki urung tukul dadi urung tukul. Ancen rong tukul se bocah. Urung tukul utawa untu wis kesel iki ya ngene iki. Kok wis kesel piye? Lerenen. Bener leren. Kowe matur ngersane Bapak Ibu. Kerjane Pak Kepala Desa. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinter toh. Iya, bayi. Ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya pamirsa sedaya undangan Bapak saking anggota dewan, yeah, Bapak Bupati. Perangkat, Bapak yeah. Bupati, Bapak saking pundi? Kapolsek saking Koramil lan sedaya pamirsa. Sedaya penonton mriki sedaya mugi-mugi paringi sehat walafiat nggih. Amin. Nggih. Niki dhisik niku nganu. Setahun yang lalu Pak Kades pernah
ngundang jenengan. Lah niku bener, kaya kelingan jek bayi kaya nek nemu lagi wingi. Amula niku wong mriki seneng banget nek sakniki jenengan iso tekan kene iki saking senenge nek cara mriki niku. Heeh. Nek seneng niku jenengane druhun. Apa druhun? Druhun. Seneng banget druhun. Seneng banget jenenge druhun. Jenengan druhun banget. Iya, iya, jenengan ya druhun mboten. Aku ya druhun banget. Pak Lurah druhun mboten. Kabeh druhun sakosyarakat kene druhun kabeh. Nek jelas nek seneng ki druhun. Nek seneng banget ki druhun dimemunun ngono kae wis. Wong senengane kok aneh-aneh. Anak wis pinter. Ngene lho Pak, ceritane sing diceritakno anakmu iku, sejane aku ki ngeluari ujar. Tahun wingi kudune aku rene, ceritane ning dilalah keleruku, keleruku nyate tanggal aku ki malah tumpuk ngono. Lah sing kono disek. Terus aku ujar, sesok nek misale taun ngajeng ana merti duso ngajeng. Taun apa? Ngajeng. Apa? Wah. Marai. Ngarep-ngarep wis taun ngarep ngono wae aja basa. Sing ngajeng ora usah tok basoke wis taun ngarep ngono wae. Nek sing kan kromone ngajeng. Yo. Ngarep. Karo gringgingen apa nih? Nggih, taun ngarep pokoke nek wonten merti dusu pok men kowe e kula nyeng guyong ngono. Dadi aku gratisan rene iki gratisan. Wih, luar biasa. Nek ya aku kowe mau iki dilalak aku ya wis ngomong ning masyarakat ini aku mengeluari ujar karo aku wis woro rene denan ngono. Oh, iya nek beda karo aku iki kowe wis ngeluari ujar. Nek beda karo aku aja tekne abot karo Pak Kepala Desa atau Pak Lurah. Ya aku jane saiki iki ning Blitar. Oh, aduh Pak Jawa Timur. Ning aku trimo rene. Lah mergane sehingga kon ora diundang gek kene wae aku. Oh, tak kira. Anjane diundang ning kene ya diundang ya rene ora ning sampeyan. Nek seneng ya Pak Ternyoto, masyarakat TKB antusias karo budaya. Nggih. Masyarakat ora masyarakat. Ya masyarakat Pak. Ngono. Wah ning kene iki nek anune apa ya duwe pak padamelane apa wae ya kaya petani. Petani ya bapak iki ya tani ya duwe kebon ya Pak. Lah ora aku tak takon nek kowe petani sesuk kebon mau tak tanduri apa? Tak tanduri gedang. Woi ya bosok. Aku tak tanduri kontrobimo Pak. Wah. Nek kan nek tanduri gedang kok bosok. Lah kok bosok? Tandurana wit gedang. Gedang kok ditandur ya harus dina wis bosok. Oh iya, maksudnya iku lah wit gedang kok tanduri gedang. Tanduri gedebok ngono. Iya, berarti aku yo ndongake sapa mawon ingkang kagungan pedamelan, tetani paringi supor, coro-royo-royo tetanen nipon. Ingkang pagamelan dagang paringi lancar, murah rezeki gula murah adole awes pagine oke sing PNS paringi drajate mundhak amin sing dolungo iso nggawa mulih duit sing oke wala leres sumuke bali iki kudu kepet-kepet iki ya iki mergane anu paling gunung Merapi aktif ya Pak Gunung Merapi aktif iya ora wae gini tak bel wingi ora diangkat Mas kuwi ya aktif Pak Bel wingi radiang. Iki sumuk ngene kuwi ora kepet-kepet aku kepet. Aku kepet-kepet pengen golek kepetan tapi Eba. Apa ora? Sumuk niku jare Jarwo Dosoke asma. Ngomong-ngomong apa kowe mah? Kepet-kepet. Heeh. Kowe muni kepet-kepet ngene nek sumuk. Kepet-kepet. Saru temen. Nek sumuk itu kepet-kepet. Kepet-kepet. Ora nganggo corek. Ke kepet-kepet iki dadi ses nek kuwi mau kleru. Kepet, kepet apa kepet? Kepet. Kepet sama kepet. Ora iso ngomong kok ngomongne kepet-kepet ya kepet-kepet. Ya kepet. Malah mikir sing ora-ora. Anak-anak loro kuwi beda-beda. Nggih. Ning nek tak kumpul kene iki kaya apa? Mimilan sikar semongko. Sikar semongko. Jambe sinigar sikar semongko sing siji waras. Heeh. Ambyar. Sing siji ya waras banget ngono wae pokoke. Ora kuwi bayi kok rambuté petak ya, Pak. Bayi kok rambuté petak. Lah bayi ya ireng rambuté.
Lah dhisik piye le gawe? Petak ora petak. Ya itu abute. Iki sing jenenge bayi gebranges ya iki. Nggih. Kegeden geni yo. Nggih, sampean ngaturke pembangunan wonten ing mriki sansaya maju, wargane do rukun, kabeh do nindakake kewajiban, kabeh do nyengguyung, kabeh do bandol ngrompol apa dawuhe pemerintah, apa dawuhe punggawa, kabeh ditindakake ora ana sing padha ngeyel, ora ana sing padha mbangkang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Di bawah kepemimpinan Bapak Kepala Desa Pak Edi Nugroho. Nggih. Selama 3 tahun iki. Niku pembangunan walah saya moncar. Ono dalan aspal, ono dalan beton, sak niki niku wonten saking aspirasi saking DPR pusat nggih. Jembatan gantung niku senilai 3,5 miliar. Jembatan gantung senilai 3,5 miliar. Luar biasa. Miliar. Terima kasih, matur nuwun. Mboten jembatan gong gantung lho, jembatan gantung. Nah, iya ono jembatan. Lah kula niku nggih ngeten karo Pak Kades sok niku sok ora adil kok. Dalan-dalan niku oh iku dalan wong dewasa ya. Terus lah nek dalane bocah ora entuk dilewati iki piye? Ora adil to, Pak. Dagelane kene wae. Iki iki anu iki kelas tinggi. Dadi angel ditompo nek awake dhewe ora iso nampa klewat. Nggih, matur nuwun pokoke niki anak kula ning kula nemu ning kula ngemateni ya tenan niki ya anak kula ning anak angkat. Anak angkat ben mbokku sapa ta, Pak? Anak junjung. Mbokmu wis mati. Mbok wis mati, Pak. Heeh, wis suwe le mati gur ketiban dondong. Ketiban dondong kok mati. Lah sak trek lho, Nduk. Mbokku ya wis mati lho, Pak. Mulane aku terus gedarang-darang takon bapak goleki jenengan kuwi. Ora usah, wis pokoke kowe iki kepethuk sapa wae ngaku bapak ora apa-apa. Njaluk apa wae mesti tak turuti. Pokoke sing penting kowe bangun miturut karo aku, sing rukun karo adimu, arep kowe lemu keri kowe klebu tuwa. Dadi kowe kakane iki. Oh iya. Ngono lho, Kang. Nggih. Wae gek dadi siji kana karo kakangmu. Aku lagi delok kowe keri ya, Pak. Keri. Lah untune dhuwur mung siji. Saiki tukul iki. Kene iki wis ana undang-undang. Apa, Pak? Ora oleh nembak. Ora oleh nembak. Ora oleh nus. Enten apa, Mas? Oh, nggih. Oh, nggih. Arep ngeyupke wedan. Oh, kok danan kok ya, Mbah. Nggih. Ora oleh sing jenenge nembak, buru utawa apa jenenge jenuiwa kowe ora oleh berburu ning kowe malah kalung plinteng ya jenenge lah iki malah plintenge manuk ngono kuwi lah aku nganu kok Pak winganane kan Pak Lurah tuku manuk manuke wis diculke Pak oh dadi iki nek ditembak ora entuk nek diplinteng entuk lah nonggon kono tuh isane dilarang menembak tak plinteng Pak tegese iki dilarang nembak pokoke kabeh apa wae iki ora oleh diburu. Okay. Melestarikan satwa supaya kabeh itu iso awet lestari ngono lho. Oh, ora kok dimlin tok. Nggih. Waduh barengan karo anu Kiai Jawa. Nggih. Nika merapat monggo, merapat ning dilalah ya Pak wingi monggo panase kagila-gila ya. Wah, wis panas ora sebaene iki ya. Muga-muga berkah iki udane. Iki muga-muga tekan Gunung Kidul ya Mbah udane iki. Muga-muga wae sebab Gunung Kidul iki sakniki anu Pak Kepala Desa. Kekurangan banyu. Nggih. Agi kambil wis saiki njuron kambil wis ora ana banyune saking wis anu. Aku ki wis tau zamane Gunung Kidul niku Pak Lurah atau Pak Kepala Desa larang banyu niku lo ngangsu niku mikul. Ngangsu mikul. 5 kilo adoh anggere sekilo leren tak ombe anggere 2 kilo leren tak ombe tekan omah entek. Ha iku wis kelenger monggo. Enten pamundutan apa? Niki mumpung udan. Elisa enten titipan napa ngaten mboten? Nek kula wonten titipan saking Palu Sulawesi Tengah malih Pak Marsono titip Pak Marsono. Bocah gunung. Oh, okay. Bocah gunung. Pinangkani nggih. Yang lain mbok menawi saking bapak-bapak ya rong titip. Wong ya iki mau dereng kepanggih kalih Pak Heri nggih dereng kepanggih kula. Nggih, hatur nuwun ninga Bapak Ibu, linangku wonten rasanipun yaipun Bapak Camat.
Bapak Abu anggota dewan, Pak kepala desa, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Mbok Beli ngersakaken lakon namung gampil nyerat kemawon, lajeng pun lebetaken dateng amplop pun paringaken kula monggo. Wonten artanipun langkung sae, kini mboten cetha kirang sae. Namung ngaten menika. Langkung sae to nek mboten wonten badhe. Mboten sing langkung apa sing mboten nyamar mboten napa-napa nek mboten nisin. Nggih. Wow. Ya ampun nek remis tenanan ya. Sing jeneng peparing iki sing penting ikhlas. Ikhlas. Mbok sithik mbok akeh sing penting ikhlas. Ora ikhlas ora apa-apa sing penting peparing. Ayo sak ikhlase ya minimal 350. Monggo ya. Monggo ingkang badhe daftarkan tiket swarga menika dana peparing kangge seniman-seniman seniwati niku nggih sae. Apa sih? Walau tak tenang to. Iya. Napa Pak? Niki wis tak boco langsung aja ya Mas Yusuf. Nggih, monggo dibaca langsung kowe. Teboco. Baca. Aja sik sandal kungko kelebus. Larang kok. Kelebus. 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 Iya. Sandal larang aja. Kelek-kelek opo? Pak Fia patoki meneng kowe. Aket 20.000 nyelit tuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Dadan Mbak Mega. Wo, go Mega nyo. Ora aku nyo pocone nyo. Mas karo Mega ora go Elisa. Eh, kowe iki gur kon ngrantengke ora kon maca mau iki sak. Oh, bulane nggo Mas Dad tambah Mega yo. Ya diwaca. Eh, diwaca ora apa-apa arep nggo Mega ora ketak kok. Ya Pak ya. Diwaca Mega iki ora apa-apa mung maca iku urip. Ya bacaan Bapak iso maca gak? Aku ki sekolah mung diajari nulis ora diajari maca. Nyoto. Masa ora nek terus nek ning warung-warung ngono ki pilih pesen yo anek ra iso maca. Lah nek kopi bu ngono ya ming gelas gek direng separuh wis kopi. Engko nek teh ya ming rada abang separuhne wis teh. Nek nembung susu ya ming karek niku aku ngono kok. Kula Pak Surti Buyut dan Jembo saking Gunung Tugel Sendang Harjo Purwodadi Gerobogan badhe nyuwun gending setunggal jineman uler kambang okay. Nomer kalih alamate anak soleh pokoke sing nyekar Mbak Mega nggih okay. Yeah. Gending menika kula kirimaken seluruh karyawan Diva Jaya Group. Matur nuwun. Wassalamualaikum saking kula Surti Buyut Jembo. Ngendi ngendi mau? Apa le Jembo? Surti Buyut Jembo. Jembo. Nggih, matur nuwun. Nggih. Disembah nuwun yo. Ana pamundutan meneh. Pamundutan malih podhang kuning wonten bocah gunung wonten. Ha kuwi bocah gunung kuwi sikek. Oh iya. Sing lembut-lembut aku ngejak Mbak Anggi. Ayo. Mbak Anggi, iya. Oh, enggak tahu. Hei. Ya. Oh, ayo sudah ganti niken wae. Kok Mbak Anggi podhang kuning. Ayo balikan. Ayo maju keneng minangkane pamundutan. Aku nekang kocokan kowe karu aku kene menangane pamudutan pamudutan mau kudu disandekane lagu rondo angel mulo milih singgen pinter iki lare guno pancen angel baniken sukeng kalu piye kesel apa enggak. Enggak, tadi enggak. Malam habis cari Magelang. Iya. Langsungan Rene. Iya. Nek bapak mau mengi neng di. Nah, neng omah wae. Wah, tenane. Wah, aku ora tau neng ditu yo gune ngene iki tok wis lah. Neng omah tapi yo mesti nganu to wayangan dhewe to. Kesel ora mbah neng omah? Ora, ora ngopo-ngopo kok kesel. Oh. Lah ngopo-ngopo wae ro ibu. Ora. Masak ora wayangan. Ora wis tuwa ora wayangan ning omah ya ora ngopo. Wis ra iso ngopo-ngopo. Blas wis pokoke. Mesti wekah le ambure mason to. Wah bojoku wis tuwa, ambune ya gore mason nang oknum tek putih koyok. Aku ki turu karo bojoku kaya ngeloni apotek kok ngayae.
apa-apa diplonyo-plonyo ya Pak. Malah sehat lho Mbak. Nek ya bojone masa ya ngono. Iya. Maning saploe bojoku ki saploe usum HP. Heeh. Wes aku ki kalah karo HP. Kalah karo HP. Nek aku ki tetep bojo sing utama. Bojoku ki tangi turu ki goleki ndi HP-ku? Ndi HP-ku? Nek aku tangi turu ki goleki bojo. Piye lek kok HP-ku gawa bojoku. Padha wae. Padha wae jenengan yo kur mikir HP. Nggih. Ya, iki pamundutan bocah gunung, Pak. Siap. Nggih, menika ajeng dipun bawani napa langsung? Bawa mboten, Pak? Oke. Okay. Bawa wae. Bawa anu, enggak usah bawa aneh ya, pangkurinoso aja ya. Oke, okay, siap. Yeah. Anakku, kowe arep kepiye wae kudu joget ya. Akhirnya ki mau pawang udan. Iya, iso nggo ngewani kon. Arep langgamke joget to. Joget to. Ki okay. Masih melintang udan ya kuwi kok. Lah iya. Ki joget terus udane terang. Iya. Iya. Apa bawa ke jogetono ya? Jogetono dek. Bawa rinoso soyo karoso ngono diperagak ke. Iya. Pakai gerakan pakai iya. Gerakan. Pinter joget. Kau yang seneng tipi-tipi ke lo. Ya ngene-ngene ngono ya. Guys tahu mlebu tipi ora iso metu. Ora iso metu kok. Juga naik bawa yoyok gaya nyetop bis. Alon, iki mau Pak Eko maju. Paring dawo. Dawo he napa? Tak kira arep ngopo. Dawo apa Pak? Malah kupingku ki di. Mangke menyanaipun Bapak Kades kalian saya anggota dewan kasuhun pinarak wonten ing panggung menika. Saperlu tempemon nampi donga pamuji saking sagung para lenggah kalian mangke salaman kalih poro-poro yang wonten ing mriki. Nggih, salaman karo sinden. Salaman. Nah, sinden ya disalami terus iki anakku, anakku kalih kula nggih mangke disalami. Salami. Nggih. Pokoke kula ora matur tenan, pokoke mbuh polisi, mbuh tentara, mbuh pegawai negeri, mbuh budaya apa wae, mbuh petani anggrek seneng karo budaya mesti gampang mundhak pangkat. Amin. Oke, rezekine. Nggih, amin. Biasane dongane bapak kula niki mandi, Pak. Contone aku. Aku mbiyen ki dadi dukuh barang aku seneng karo budaya. Saiki dadi RT aku kowe. Kok malah marah. Seh lumayan kowe. Ono bongo. Eh, Mbak. Ayo, Mbak, niken. Mbak Malu yo. Seledri. Iki sing ngempul kae saiki Pak Dukuh. Iya. Sapa to? Mas. Oh, Kilman. Kilman. Iya. Mbak Niken Seledri. Kok oh, Seledri kok? Lah sing ning kon tipi-tipi kan Niken Salindri. Oh. Lah iki carane Mbak Niken ning Seledri ngono. Lho nek kae iki Niken Salindri dianggap Seledri, ya iki Niken Loncang. Iki Loncang Seledri. Loncang. Toge ngono sisan. Super lho. Yo. Heeh, mangga. Sumandi sisihmu hmm.
bawa joget ya dawuh jenengan. Ora apa-apa, terus. Wong bau nguwit kewe ora apa-apa. Ayo terus. Ning yo jogetane ngono terus ya kaya wong ngumbahi ngene. Lah yo ana gayane, ana gayane wong mancing barang. Ana gaya nyetop bis. Nyetop bis. Ana gaya menging. Nek bawa iki jogete alon niku nek dangdut iso salto-salto ora apa-apa lho. Ora apa-apa, ya apik le. Salto kaya buta kae. Meng seliramu tanolio tak teres nani lahir anakku bocah gunung tak banget tunungku ora usah adek ngaku bingung ento joget metar joget cara Jawa kuwi nek mabur ki sirik ki ngene set terus ngene apa sirik ki mabur lah kok ayo mabur kok kuwi manut dawuh jenengan kaya kuwi mabur kuwi cara insting Pak cara insting sing mabur ya ngene mabure tari ki beda ora kok mabure tari ki ngene terus ngene terus ngene ayo mabur lah kok ngene ayo tak gurune sapa Pak. Orang-orang mulang ngono kuwi mabur ya mabur ngono lho. Lah iya beda to. Nggih, matur nuwun. Sedaya ingkang sampun peparing, pokokipun yes kloso teles sing kuwasa sing males. Amin. Kloso bedah sing kuwasa moho murah, nek kloso garing sing kuwasa mesti peparing, nek klosone dilundung oleh arisan wis rampung. Ngoten mawon, Mas. Lek mule. Wah anakku wis ngadeg meneh. Waduh. Iya, anakku ki bola-bali ngadeg. Isih enom kok bar udan kok Mbah. Oh, kene le jan bagus. Malah kaya angguk. Biasa lho, Pak. Lek nyandang angguk kaya angguk nganggo kaos kaki ning kurang kok
kacamata karo topi. Keri kacamata. Kene kene tengah kene ora jero. Kowe ngrangkul adimu ora apa-apa. Orang apa-apa kok wis keri ya aku. Ngompol apa piye kuwi, Mbah? Heh? Kuwi ngompol apa piye kuwi? Kena teles sapa kloso lho. Ana ngompol kok mburi. Iki iki nglungguhi blumbang. Kloso. Nggih. Wonten pamundhut malih, Mbok Bre. Niki saking lagon monggo. Ha iki saking Pak Amin Jati Rungga Pringapu Semarang Kunci Putih. Nyuwun jenang gula Mas Jaduet kalih Mbak Mega. Oh nggih. Okay. Terus ki ya, mawon Mbak Mega belum maju kok. Sisi Deman. Yo. Oh, sinten ingkang sing dhisik saya disendikani. Manut iki sindane Mbak Mega tadi kan juga diminta alamate anak soleh juga diminta. Terus niki wong sing njaluk akeh to. Heeh. Hah? Kayak Sherlock. Tolong Mbak, Sherlocken. Alamat anak saya. Ayo Mbak Mega awas di sini. Ayo. Mbak Mega, ayo. Rasah di entekke. Men men nyekal. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat. Nggih. Kerajaan. Oh, kerajaan. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu iki kagem Mbak Elisa, Mbak Waloyo kalian. Kole manis. Sinten niki? Anak ragil. Oh, nggih, anak ragile Mbah Waloyo. Putra ragil ngono nyebute. Putraku semene iki radione sepira. Ragil piye to? Lah puterane Pak Waluyo lah puterane sepuro. Puterane. Sing diputer sepuro. Ayo Mbak Mega niki wau wonten pamundutan pun dilunasi 300.000. Nggih, matur sembah nuwun. Mau akeh 200 wae tak uyak kayak genepi 100. Matur suwun nggih Mbah sampun goleke anu putune. Ya ana pajeke kok ora matur suwun to. Nggih. Ya ana dicatut barang nduk ya ngono kuwi. Iya. Iki arep sing ngendil alamate alat sol mam Sherlock, alat Sherlock. Iya. Anak soleh ya. Monggo. Nano nano. Yo, Bapak Nise. Yo. Alamate anu. Plorotno plorotno. Pripun? Kepiye gedhungen? Dono sak wilah. Ya. Alamate. Ya. Alamate anak. Anak. Soleh iku papat. Badane mukmin. Hanut ing syariat. Kang dihen lisane halus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuwane. Yeah.
Ketok kok yo, Mbak. Kaling-kalingan katrok anu kotak, kotak.
katok iso pang. Atur nuwun sampun pun sendikani mugi katampi kinarya panglipur sawetawis. Nggih. Sampun pokoke sura kepotangan nggih. Tesih malih wonten pamundhutan. Wonten kathah sanget. Nggih. Pinangkane ingkang kathah. Pinangkane langsung wae. Napa niku? Sing pundi? Ha iki Sri Deman, ha iki Mbak Yanti mau saka Suwasupri. Oh Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ayo Mbak. SSDMN. Maga kanca-kanca. Apa kuwi? Sesi SSDMN. Ayo gendan aku. Sugeng dalu, Mbak Halo ya. Oh, jebul dhisik Mbak Elisa. Eh, nganti to. Rekane meh didaping. Aku nganti apal nek ngono mesti sugeng dalu, Mbak Halo. Lah iya ngono to. Lah iya. Heeh. Suarane barang kok ya apal. Terus nyaring-nyaring piye gitu ya. Kas. Apal. Apal. Ayo kas dhewe kok. Gek marep rono. Nggih. Nek wong Gunung Kidul sing kas ki swara siji, nomor lorone sikil ya, Pak. Heeh, sikil. Sikile ki piye? Drum letrek kapal song. Jan kaya eblek. Apa meneh nek usum ketiga ya, Mbak? Ha, iya ora apa-apa. Yo minangkane pamundhutan. Minangkane pamundhutan. Ya, Sri Deman. Ya. SSDMN. Langsung ke Mbak Zanti. Ya. Ibu, mau nonton? Langsung mawon, monggo mas. Kau tidak selak dong. Luwe bete patah nona timbang berpisah. Jenengan wae aku kuwi ming nuntune kaya Mbak Halo ya. Ala lho urip ya. Urip ana kutha iki. Kuwi tak tukake. Masa isine. Kuwi apa wae. Yeah.
Ayo bungkuk, ayo bungkuk. Saiki Mbah Waloyo neng pinggir katrok anu kota. Iya. Kota kok katrok. Katrok semene iki. Ayo. Urip anakku ta. Matur nuwun. Ya. Malih. Malih. Malih napa? Podang kuning. Ya. Sapa? Mbak Mbak Anggi. Ya. Ki sinden sing ngisor diratake sithik. Ya. Oh iya. Wagek sing dhuwur. Nek srata gek diteki omah. Ayo. Kok koyo kok pondok kok. Pondasi po. Mbak Anggi. Ya iya. Monggo Mbak Anggi. Ya ayo maju Mbak Anggi. Apa dan kuning Mbak Anggi, lagune Mbak Anggi, senangkan ayo pondang kuning, dengaren tindak mriki. Sedih dalu Mbak. Wah iki saya lembut meneh. Iya. Bar diaya. Padake klepo. Nggo, bar anu dadi nek Mbak Anggi kan penjare piyaine lembut. Nah, selerane tipikale ya cowok sing lembut juga. Oh, masa? Lembut dadi lembut kene iki. Dik, kowe tak andani ya. Dadi iya, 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 iya. Mbak Anggi lagi ngangsur ini. Kowe lembut. Rasa gak ngomong kowe ya. Menenge wis paham. Niku ora lembut jenenge. Oh. Nangkrung. Heeh, mangga. Nggih, Mbak Anggi. Menika pinangkani podang kuning. Podang kuning, ya. Langsung garap gayeng mawon nggih. Nggih, ayo bol, kimbol. Yeah.
Sendikane padang kune wedange. Iki genti sing isor wis rata. Pun rata. Genti dhuwur. Iya. Wah, dhuwur larase pelok. Iya. Dadak ngedhukke iki. Iki apa jenenge? Sik pundi? Sinten mawon? Kono iki lor ya, Mbah. Wis pokoke. Mriko nepundi le, Pak? Lor. Lor. Oh, berarti aku ora bingung. Ya, lore Mega kuwi. Ya, kuwi sing ngombe susu kuwi. Wah, Bu Yoga. Bu Yoga. Ayo mati. Bingung lor kidul ra apa-apa sing penting ora kleru ngisor dhuwure gak iso gen. He he. Nduk Yoga. Nggih, wis sing dalu, Mbak. Heeh, sing dalu, Nduk. Cah ayo menangkane pamundutan lagune apa mau, Mbak Yange? Ninggal katresna. Ninggal laris, yeah. Ninggal katresnan kok ninggal larisan. Niku lak sampean, Mbak. Heeh, wis. Nek wis putus terus ora bayar. Wis 6 sasi iki aku. Apa ninggal warisan? Ninggal arisan. Warisan. Nek wis entuk njuk ora bayar. Lah aku ki wong ora murka wis entuk pisan ya ora mangkat kok mosok arep entuk entuk wae. Ah ya ora oleh ngono kuwi, Mbak. Mbak Walu ya, jenengan padha critane alih kula. Iya. Kula ki ora tau sing jeneng mangkat arisan. Ha iya. Dadi pisan mangkat ki entuk ning ya ketokane oke. Nah aku entuk pisan ya gak ora mangkat kondarane arep entuk neh. Wis trimo ora mangkat aku. Ah mesake sik mburine no. Lho ora nang ngarepku kabeh kok donan omah iki. Ayo. Heeh, mangga. Ayo, Pul. Tinggal katresnan. Pia, anakku joget, ngadeg yo. Saya goyang, saya goyang, saya goyang, saya goyang, saya goyang, saya goyang,
Kalau berkas banget itu loh, ngantai-ngantai baterainya. Baterainya anyar, anggar-anggar. Matur nuwun, Jaya. Matur nuwun, setunggal lagu, bisa nyangkani. Yes,